Pendoro Kurawa sing ngoyake aku sing ngetek aku sing nyangoni kapinteran aku, sing nyangoni kasiten aku, sing nyangoni kabeh aku. Mula sak mantes lan sak terpe yen to pustaka James Suroso iki paringke arang begaden lah. Ngono. Kados napa menika kok tuwa rasa Subiya Sujana kateng Kurawa atepan diri menika. Sujana kang kaya kepiye? Ngaten. Miturut lakon ingkang sampun kepengker. Sampun kathah sanget pambudidaya para Kurawa ingkang badhe ngarah lajenge Kurawa Kendhawa. Pindah lakon nalika barisi golo-golo Kurawa Kendhawa kaliyan Gusti Ayu dipun kalih boten mapan wonten kubuk ingkang dipun damel saking Dami. Sampun Subiya dipun paringi pasegan mangan ini paling enak. Ing madyan bebungah lajeng Dami utawi kubuk Kurawa kobah manut Kurawa Kendhawa bali malih. Wong kang bener, wong kang leres niku mboten adoh lawan pasantosan Karahayang Katon. Surasudira jayane lebur dening Mangastuti. Ya mung siji kuwi Petro malih kok. Ingkang pindhone nggih menika lakon nalika kendhangan sekolah Kurawa Udara. Lan para dipun ujuni minuman atus teler. Mboten nilih produksi kok. Ajeng pun pintung sing digratung kali kalian wonten bengang